habibillah. Allahumma sehat kabeh. Amin. Nggih, dongane apik mok ndomblong. Allahumma sehat kabeh. Beras akeh. Diamini sik lagi duit. Mau beras wis durung diamini kok wis geger duit. Nek duitnya cepet kok. Beras akeh, duit akeh. Nah ngono lho. Duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah ring Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki kathah turah-turah lan amberkahi. Allahumma shollatullah salamullah Yasin habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatul kubra wa Fatimah az-Zahra. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kalenggahan wedal menika kula panjenengan sedaya wajibipun syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala awit tasih pinaringan nikmat sehat lan ugi nikmat sempat. Tasih pinaringan nikmat iman Islam, muga-muga Allah paring tambahing ihsan. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula panjenengan sedaya sampun pirsa niki Indonesia sedang berduka. Di mana-mana banyak terjadi yang namanya musibah dan juga bencana. Lumajang gunungnya meledos, nggih napa mboten? Tur niki sing parah malih Sumatera Barat, Sumatera Utara, Tamiang, Aceh, insyaallah luar biasa. Banjir bandang, gempa. Niki monggo kita jadikan ikhtibar, bahan pelajaran, muhasabah kagem kula panjenengan sedaya. Urip nang alam donya niku mboten dangu. Kalau satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia, mula ya ramaido janjane urip niku ora suwe. Cara hitungan akhirat ngoten awake dhewe urip niki ora ana setengah jam. Sak jam wae ora nutuk. Cara setengah jam ngono paling ya punjule saidik. Sebab kalau satu hari ukuran akhirat padha karo 1000 tahun no donya. Dhewe niki umate Kanjeng Nabi mboten enten lho sing umure tekan 1000. Nggih napa mboten? Jangankan kok tekan 1000 mbak, 100 wae paling punjul titik niku mawon arang-arang. Leres napa mboten? Maka marilah mumpung masih hidup
manfaatkan waktu hidup ini dengan sebaik mungkin. Nggih, matur suwun. Mboten kula pancen nyuwun tambahan kopi tapi kok jembunge gedhe neram ya. Wong sak gelas alit, sak cingkir mawon niku paling ya rantek malah sak gelas gedhe. Karepe panitia ya alhamdulillah kon melek tenan. Matur nuwun, matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip nang alam donya niki mung sedhela ora suwe. Perkara mati wajib. Lah kita ini nggak ada yang tahu kapan kematian kita datang, dengan cara yang apa, bagaimana dan di mana. Niku sedaya rahasiane Gusti Allah. Mumpung seurip niki kesempatan kagem kula panjenengan sedaya memanfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Mula perkara wektu kula panjenengan sedaya menika diemutaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Surat Al-Asr, Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Wal 'ashri, demi masa, demi waktu, krono waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia benar-benar berada dalam kerugian. Sejatinya menungso niku bener-bener sakjroning nantang rugi. Illalladzina amanu wa amilus sholihati, kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Kejaba wong kang iman lan nglakoni amal soleh. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan aweh pitutur supaya taat marang kebencian, lan aweh pitutur supaya tetap marang ing sabar. Jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu, rugi. Ngapunten, nek urip niku mung dinggo leyeh-leyeh tok, males-malesan tok, mikir donya tok, lali urusan akhirat niku besok sing rugi awak-awake. Padahal getun niku manggone ora nang ngarep, kabeh getun niku manggon wonten mburi. Leres napa mboten? Nggih. Waktu itu tidak akan pernah bisa kembali, dan waktu itu tidak bisa kita beli supaya bisa kembali. Jadi waktu yang sudah kita tinggalkan niku ora bakalan iso dibaleni, dituku wong gawe ragat piro wae ya ora bakalan iso balik. Itulah waktu. Waktu kita itu terus berjalan seperti halnya air yang mengalir terus maju. Kita hidup juga demikian. Maka orang cerdas adalah bukan orang yang menciptakan pesawat terbang, menciptakan teknologi yang tercanggih, bukan orang yang bisa menciptakan drone, tapi yang namanya orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayuh swargane Gusti. Kagem gayuh swargane Gusti Allah. Dadi donya niki dimanfaataken kanthi sae, memperbanyak amal ibadah. Yo ngaji, nggih nderek majelis taklim, yasinan. Napa niku terus yo pengajian. Nggih, nderek putrane lebetaken dhateng ngene TPQ. Kegiatan napa kemawon ingkang beto manfaat, termasuk di dalam bermasyarakat niku guyub rukun sing apik. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Getun niku manggone mburi. Mau sebanyak apapun pahala yang sudah kita kumpulkan niku nalikane mati besok ganjaran dijembreng karo Gusti Allah. Ora wureng namung getun tok. Walaupun sudah banyak amal yang kita kumpulkan, panggah getun. Mergane napa? Ngerti saking apike yang namanya balasan ibadah yang baik saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku punya sahabat namanya Sya'ban. Sya'ban menika piyantone omahe king masjid adoh. Tapi
sregep budal jamaah. Mboten damel kendaraan, tapi napa melampah. Syakban niku omahe adoh, tapi dia selalu berusaha untuk selalu datang awal waktu ketika sepertiga malam. Perlu nih nopo supaya sadurunge sholat subuh dia sempat untuk tahajud, sempat untuk iktikaf, sempat untuk merenung. Niki Syakban jelalah salah sawijining dino nalikane badhe sholat subuh berjamaah. Syakban niku dereng wonten teng panggone. Kanjeng Nabi heran, lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa, iki Syakban kok urung ketok, panggonane Syakban kok sik kosong, iki Syakban pancene urung teko apa pancen ora teko? Dienteni sedelok engkas. Sapa ngerti? Mungkin dia ketika mau berangkat atau ketika di tengah perjalanan dia ada halangan, maka membuat dirinya terlambat. Dienteni, tapi dienteni rodok suwe kok gak teko-teko. Kingko timbangane selak srengenge ngene muncul selak fajar, wis ayo sholat subuh jamaah. Kita lanjutkan. Kalau memang ini Syakban ora teko, mari sholat subuh, ayo kita datang ke rumahnya Syakban. Lajeng Kanjeng Nabi mimpin sholat subuh berjamaah. Mantun sholat subuh jamaah, ayo sapa sing ngerti umai Syakban, tunjukkan jalannya, kita datang silaturahim ke rumahnya Syakban. Melaku niku ternyata jarake masjid teng griyane Syakban melampah niku luweh saka 2 jam, lebih dari 2 jam. Lajeng Kanjeng Nabi dugi dodok-dodok omai Syakban. Assalamualaikum. Niki asmane Syakban sedaya niku. Assalamualaikum. Dibukane lawang, sing bukane lawang ternyata bojone garwane Pak Syakban. Duduk Pak Syakbane piyambak, tapi Bu Syakban. Lah kan bojone Pak Syakban. Loh, Kanjeng Nabi panjenengan kok wonten mriki? Nggih, wonten kersa napa ya Rasulullah? Nganten lho panjenengan napa garwanipun Pak Syakban? Nggih Kanjeng Nabi. Kula mriki saperlu badhe madosi Pak Syakban. Biasane wong Pak Syakban niku dereng subuh mawon pun dugi. Lah niki ndewa nganti subuhan bar kok mboten dugi. Syakban napa nembe lara, napa nembe enten acara atau keperluan di tempat lain sehingga menyebabkan dia tidak bisa datang untuk sholat berjamaah. Kali garwane dijawab, ya Rasulullah, bojo kula Mas Syakban nalikane badhe tindak wonten ing masjid kapundhut dening Gusti Allah. Bojo kula sedo ya Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi Kanjeng Nabi, kula niku kok rumaos penasaran. Loh, penasaran enten napa? Bojo kula niku saderenge sedo niku kok bengok 3 perkawis. Bengok napa? Sepindah bojo kula niku bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Nyang apa kok ora luweh adoh? Sing nomor kalih, ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Nyang apa kok ora luweh apik? Sing nomor 3 Syakban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih banyak? Kenapa kok kurang kathah? Ya Allah, ya Allah. Sing nomor 1 Syakban bengoke kados ngaten, nomor 2 bengoke ngono, nomor 3 bengoke ngoten. Kalih Kanjeng Nabi dijawab, Ibu, Syakban menika nang apa kok bengok kados mekaten? Sebab nalikane Syakban sakaratul maut kali Gusti Allah didudengake ganjarane sedaya kesaenan ingkang sampun dilampahi nalikane sik urip, nalikane sik sehat. Mangkane Syakban niki bengok kados kala wau. Duh, padahal bojo kula niku nggih sregep jamaah nggih remen tetulung lho Kanjeng Nabi. Lho, lha nggih. Mergo garwane jenengan ki sregep jamaah ya seneng tetulung, mula bengok kados mekaten. Lho sebabe napa ya Rasulullah? Sebabe ngeten, sepindah. Syakban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?
Saban iki saben dinane mangkat sholat jamaah. Setiap kaki melangkah budal nang masjid, samperlu i'tikaf, samperlu sholat berjamaah. Itu pahalanya dihitung karo Gusti Allah setiap langkahan kakinya. Dosane digugurake dening Gusti Allah. Makanya Syakban ki getuni. Lah kok getun Kanjeng Nabi? Lho ngerti saking apike ganjarane jamaah. Padahal omahe wis adoh, mlaku wae ditempuh luwih saka 2 jam. Niki Syakban karepe sik kurang trima, kok gak luwih adoh neh to ya Allah, ya Allah. Yen ngerti aku ganjarane budal nang ngene masjid ki apike kaya ngene. Aduh Rita to, umpamane sedina sewengi aku kudu mlaku tak lakoni. Mula Syakban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Lah wae dhewe omahe cedhak masjid malah budal nang masjid aras-arasen. Adon jaluke cedhak. Lho nggih napa mboten? Lho lah nggih. Kadang duwe kendaraan ya panggara mangkat kok. Omahe cedhake lho duwe kendaraan ya dienggo piye? Milih ndak mlaku. Tapi ya milih raketang numpak sepeda, padahal cedhak. Sing adoh aras-arasen. Syakban ki mlaku adoh niku mawon getuni sik njaluk luweh adoh. Mangkane kula jenengan sedaya niki lho ngapunten, omahe cedhak masjid kok gak sholat jamaah. Eman. Terutama bapak-bapak, la sholat tali jaril masjid. Tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Karena bapak-bapak niku wajibe 5 waktu jamaah dateng ngene masjid. Sholat sunat di rumah boleh, tapi menawi sing fardu nggih dateng ngene masjid jamaah. Waktune longgar, badane sehat, mireng adan, kendaraan yo duwe, tapi kok krungu adzan gak gelem budal jamaah, milih sholat dhewe ning omah. Itu ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak. Yo nek soleh nang masjid. Masyaallah. Ngapunten, surat cinta. Nyuwun wekdalipun damel kotak amal. Mboten dawuh nalikane kula teng ngandhap, jatuna tak golekne wit nang ngarep mau. Oke. Loh, menika ngapunten kotak amal kagem menapa panitia? Lagi mung kotak amal terus kagem napa niki rak mboten jelas ngeten niki kula golek ya wedi lho. Engko kek jok-jok ngono sing suudon alah dienggo nyangoni mobileke dhewe rak bar ngono. Ngapunten nggih panitia, dipun serat menika kotak amal kagem menapa ngaten nggih? Oh, kagem pembangunan masjid. Oh nggih, siap. Nah, masjid napa, Pak? Lah nggih masjid menapa? Masjid Al-Ma'arif. Oh. Ma'arij. Oh nggih, Masjid Al-Ma'arij. Nggih, langsung malih sakniki. Mangkane kula jenengan sedaya ngapunten, omahe cedhak masjid, bapak-bapak, aja sampai ra salat berjamaah. Ibu-ibu salat jamaah tengene masjid, angsal to Mbak? Boleh. Tapi masjidnya perempuan itu di rumah. Jadi salat ning omah wong wadon niku angsal. Salat di rumah perempuan itu boleh. Afdol. Bahkan sholatnya perempuan di rumah itu bisa jadi lebih utama kalau seandainya sholatnya di masjid niku ndadosaken fitnah. Metune saka ngomah kok ndadekake fitnah, maka ibadahnya di rumah itu lebih utama. Lah napa wong wedok berarti gak oleh jamaah nang masjid, Mbak? Sing ndak ngolehi sapa? Boleh pengumuman. Tapi niku ndek wae lho, asalkan aman dan tidak menimbulkan fitnah. Dan yang sudah berstatus istri itu atas seizinnya suami. Jamaah niku sae, tapi kalau statusnya sudah istri niku tindak teng pundi mawon senadyan to metu saka ngomah niku kedah izin dhateng garwani. Tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak untuk memperbanyak melakukan kebaikan. Nggih napa mboten? Apa meneh budal bareng jamaah nang masjid ngono, wah malah tambah mewening niku.
jamaah. Tinggal jamaah ngono ki jenengan celok-celok ayang embeb tungguin aku dong. Aku yang pengen jamaah nang masjid lho Mas, aku mbok melu goncengan bareng. Dek anake rewel usik cilik nek melu nang masjid ngundak-ndak berbeki. Nang omahe sampean ora apa-apa. Nek garwane ngongkon nang omah ya nang omah. Tapi momene garwane ayo Dek, mangkat ayo gak apa-apa, ayo goncengan sayangku, budal. Wong wadon sholat jamaah di masjid, laki-laki perempuan jamaah sama pahalanya 27 derajat. Napa namung 17 tok tombak bisa lebih. Menawi panjenengan mantun sholat jamaah wiridan, mantun jamaah buka Quran, aja dibuka tok ya diwaca. Tapi membuka Quran tok delok tulisan wae ganjaran apa meneh tambah diwaca. Niki pahalanya berlipat-lipat. Selama kakinya belum melangkah metu ke masjid mushola, niki pahalane oleh sholat jamaah terus dicatat kalian para malaikat. Makanya nek ora sholat jamaah iman, makanya sholat jamaah. Sakan putrane digiring sholat jamaah. Tapi zaman saiki sing semangat jamaah iki malah sing tuwa-tuwa tok. Sing nom-nomi semangat dolanan HP tok. Cah kene yo ngono kuwi. Muga-muga ndang mari. Yo HP yo jamaah sregep. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lho sakniki mun nek sing nom-nomi gak gelem makmurake masjid mushola. Gak gelem budal nang masjid mushola, jamaah wegah ngandani emoh nderek momong TPQ ya wegah. Momong mulang ngaji bocah-bocah ya emoh, dhewe ya males ngaji. Lah nek sing sepuh-sepuh ki wis sedo. Terus masjid mushola ora ana sing nerusake, sing ngadani ya ora ana, sing jamaah ya ora ana, kiamat, Bro. Nggih napa mboten? Makane monggo sing semangat, monggo salat berjamaah. Mumpung dereng sedo, awak iso obah, sikil seiso njangka. Padha seneng salat berjamaah. Salat jamaah itu adalah salah satu solusi salate ben ditampa kali Gusti. Kali Gusti Allah. Apunten, salat sing ditampa kali Gusti Allah niku rak salat sing khusyuk. Berarti salah satu khusyuk niku ya syaratnya ya salah sijine kudu tumakninah, fokus. Tapi nyuwun pirsa, khusyuk niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep terus ora salat? Duh, nggih napa mboten? Khusyuk niku angel. Apalagi Kanjeng Nabi ngembotaken, demi Allah, iblis tidak akan pernah berhenti menyesatkan manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Jenengan natos napa mboten? Nalikane sholat awal niku iso fokus, tapi teko tengah-tengah lali. Aku mau wis rukuk paurung, aku mau entuk pirang rakaat, wis ping 3 apa lagi pindho. Natos napa mboten ngoten niku? Natos nggih, karena memang ada iblis jenenge kanzab atau kinzib. Niku tugase nggodho menungso sakjroning sholat supaya dia itu lalai. Tapi menawi kula panjenengan sedaya dalam kondisi atau posisi kados mekaten, teko tengah-tengah kok lali, aku mau entuk pirang rakaat ya, maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Aku mau lagi sak rakaat apa wis ping pindho? Aku mau wis ping pindho apa aku mau lagi ping pindho apa ping 3? Maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Umpamane aku lagi ping pindho, padahal jane ya wis ping 3. Umpamane ngisak niku lak 4 rakaat. Lah Mbak, lah nek kula mendhet rong apa anggap ae wis aku lagi ping pindho. Lah yo akhire cebloke nang ngene 5, Mbak. Mendingan luweh timbangane kurang. Lali yo lali. Sebab kalau jenengan kok mendhet bilangan yang terbesar, alah anggap ae entuk 3 bendang bar. Haram. Jadi yang diambil adalah bilangan yang terkecil. Lah nek kados mekaten pripun Mbak? Salate ditampa napa mboten? Urusane Gusti Allah. Tapi Allah Maha Pirsa apa sing dadi usaha hambanya. Amin Allahumma. Mangkane perkara ditampa lan orane salat urusane Gusti Allah. Sing penting kula panjenengan sedaya niki belajar oleh salat niku ya sing tumaknina. Niki pangapunten enten tambahan malih khususipun kagem ibu-ibu.
Indonesia niku mayoritas madhabnya kan menggunakan madhab Imam Syafi'i. Dagu niki menawi mboten dalam keadaan sholat niki yo nggawe jilbab kados ngaten nggih mboten napa-napa. Tapi ketika sholat ini harus ditutup. Niki lho, janggut, dagu niki sing bagian niki lho. Nah, ngandhap niki kudu ditutup. Dadi rukuke mukenane niki kudu dijokne teng ajeng. Ini kalau mengikuti madhabnya Imam Syafi'i. Sebab jenengan dari madhabnya Imam Syafi'i niki nalikane sholat jenengan kok mukenane mboten diparini teng ajeng mriki, ini sholatnya menjadi tidak sah. Tapi kalau menjenengan damel madhabnya Imam Maliki, Imam Hanafi mboten ditutup mboten masalah. Tapi kalau menggunakan madhabnya Imam Syafi'i ini harus ditutup, nek mboten ditutup mboten sah. Kecuali dalam keadaan lupa. Jenengan lali, wis gak apa-apa, lali yo al insanu mahal khata' wanisian. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Tapi umpamane jenengan sakjroning salat niku kok nyet kelingan, ya Allah daguku urung ditutup, nggih langsung diparini teng ajeng ngoten mawon. Nah niki nggih wis ngati-ngati. Lah Mbak kula niku surat pendek niku ora pati hafal lho Mbak. Hafale kadang-kadang bolak-balik lali Mbak. Ini salate paling surat-surat pendek kulhu terus. Kulhu paling yo ikhlas karo Anas tok, Al Falaq ora wani Mbak bolak-balik rata konggon. Enten ngoten niku. Ngapunten, apa nek terus banjur ora apal surat-surat pendek arep terus ora salat. Lah wedi nek Mbak kula niku timbangane ra apal surat-surat pendek gek salat kula ra ditampa karo Gusti Allah lah mendingan ra salat pisan. Ki piye to Besti kok gedring aku. Ngapunten, salat itu yang penting bacaan 5 ini ada, maka salat jenengan sah. 5 bacaan niki napa kemawon? Salat niku ngapunten, yang wajib dibaca niku namung 5 tok, liyane sunah. Tapi aja krana sing wajib niku sing diwaca mung 5 tok jenengan apal sing sunah, pengen ndang cepet bar sing sunah ra mbok waca. Yo ben luwih apik, luwih sempurna ngoten lho maksud kula nggih napa mboten? Lho langi gawe klambi ki umpamane ora katokan ya ora pantes lho. Tapi umpamane pakaiane komplit niku rak ya mending. Ngapunten jenengan ngrawuhi pengaosan. Gawe klambi niku ya pokoke gawe klambi ki ya apik. Tapi umpamane gawe klambine niki orang pas ngono kak ya umpamane ya nekani pengajian no kayak katokan cekak ngono Pak. Umpamane gawe klambi malah kotangan. Lho sempetne rak klamben, Mbak. Sempetne iki klamben timbangane rak klamben. Tapi kan kurang pantes, leres apa betul? Nah, supaya luwe pantes dipantesake, sholat juga demikian. Walaupun 5 bacaan ini tok penjenengan waca jenengan sholate wis sah, tapi nek apa sing sunah yo ditambahi. Supaya luwe sah, luwe sae, luwe sempurna, luwe pantes di hadapan Allah Subhanahu wa taala. 5 niki napa kemawon? Niki yo khususnya sing belajar sholat. Tawa sing tasih mualaf sing belajaran niku. Lah 5 gangsal niki napa mawon? Takbiratul ihram. Sempenting ngono. Lah mosok ora takbiratul ihram. Ibaratnya kan ya kula nuwun leres mboten? Allahu akbar. Takbiratul ihram. Umpamane kabira walhamdulillah katsira kuwi ora apal wis rasa diwaca. Wis penting 5 takbiratul ihram, nomor kali Al-Fatihah. Sing nomor 3 tasyahud akhir, sing nomor 4 sholawat datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing nomor gangsal salam tinggu penutup. 5 tok wajib. Niki sholate sah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Ora apal lho bacaan liyane kok. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Shalawat teng kanjeng Nabi. Kan iki tasyahud akhir. Shalawat datang kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada kamu baroktane ra apal Mbak. Rasa diwaca ra apa-apa niku sunah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gak jangkep Mbak, ora apa-apa sing wajib ya kuwi tok kok. Ini maka sholatnya sah. Sah. Umpamane jenengan gak yakin mangka to sholat berjamaah aman wis. Lho nggih mboten? Sholat berjamaah. Makanya monggo sholat jamaah jangan diabaikan. Tiap kaki melangkah, langkan kakinya, langkan kaki pertama diangkat derajat kali Gusti Allah. Langkan berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Melebu masjid mushola kaki kanan didahulukan. Allahumma ftali abwaaba rahmatik. Niki malaikat nyuwunaken dateng ngersani Gusti Allah, ya Allah berikan rahmatmu ya Allah. Disuwunake ngapura kali para malaikat disuwunaken rahmat dateng ngersanipun Gusti Allah. Pahalanya 27 derajat. Perbandingan derajat siji kali derajat lintune 500 tahun ukuran akhirat. Ora jamaah iman niki jamaah. Lah sak liyane jamaah ya penting 5 wektune niku aja nganti dilalekake. Nggih napa mboten? Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib niki bekal urip sak wayah-wayah kanggo sangu mati wong Islam aja sampai ora salat. Awalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Kanjeng Nabi ngemutaken ngapunten kotak amal jangan keliling dulu nggih. Kotak amal jangan keliling dulu. Kanjeng Nabi ngemutaken usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Niki wasiate Kanjeng Nabi nalikane badhe sedo. Kalih usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Maksudnya apa? Kita ini membangun hubungan dengan Allah dan membangun hubungan dengan sesama makhluk. Aweh asmoro dono, asmoro seneng dono niku weweh seneng tetulung, termasuk seneng sedekah amal jariah. Niki masjidipun Al-Ma'arij niki monggo butuh dana saking kula panjenengan sedaya. Kula jak sedekah amal jariah untuk meneruskan pembangunan atau mungkin untuk kegiatan Masjid Al-Ma'arij. Membana masjid lillahi ta'ala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan ngibadah ning alam donya, Allah bakal paring ijol omah dateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedekah niku sangu mati. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin sedaqatin jariyatin ilmu yuntafa'u bi waladun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara sedekah jariah, ilmu manfaat, anak sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Sedekah amal jariah perkara sedekah pun sering kula aturaken. Halo pengen nang mas warga napa mboten? Pengen nggih kula jak sedekah nggih. Omahe pengen sing biasa napa sing sae? Standar napa VVIP? Ana rupa ya ana rega lho Besti. Lah sedekah ki rak saikhlase lho Mbak. Ngapunten ini yang harus diluruskan. Sedekah ki ora saikhlase pengumuman tapi dipantaskan. Saikhlase iki asline basane wong cetil lho asline. Sedekah ki dipantesake. Umpamane pancene ora duwe lho Mbak kula niki malah butuh disedekahi. Tapi kula niki nggih aweh pengen tetulung. Kula niki ya pengen duweni celengan Mbak kagem akhirat kula. Kula nggih pengen nyelengin ning gone masjid musala ora ketang sethithik tara kula niku isone moyo mo saithik. Kula niku lho sedina mangan ping pisan niku lawuh sambel tak wis alhamdulillah. Kadang-kadang poso Mbak ngempet wong ora enek sing dimasak. Ora ana sing didang. Saithik niki pantes. Ora pantes niku nalikane bandane akeh. Sandangane yo apik, motor mobil yo duwe, HP yo cekel, Android yo terbaru. Wedake yo kandel, lambene yo abang. Kalunge ya dawa, gelange ya gedhi-gedhi. Kotak amalmu bengok nyemplung ya 2000.
Lho yo lemu nyemplungi mung 1000 kowe iki sugih, rasa cerewet sedekah ki sak ikhlase. Cetil asline. Zallah. Wong kene yo ning modelan ngono kuwi. Wonge yo teko. Alhamdulillah. Loh gelem ngaji. Berarti ana niatan memperbaiki diri. Dongane mulih ngaji terus mari. Marek sapa muni mati. Mari ya Allah. Malah mati. Mati cetile. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. As-shadaqatu li tafil bala. Sedekah niku ngedohake saka sing jenenge bala. Yakin nek sedekah niku Allah bakal maringi ijo nikmat ingkang langkung sae. Allahumma. Sebabnya napa sedekah wujuding syukur. Sedekah niku ibarate wong mancing. Ketoke sing ditokno niku cilik tapi entuke gede. Sing dadekno wong angel oleh sedekah niku sebabe napa to? Lali karo sing sisa, sing dieling-eling sing ditokno. Padahal sing ditokno ki ora sepira saka sing ana ngono le getuni ra umum. Mulai ngaji lho nyemplungi 50.000 le wetuni. Jatokno walah aku mau raru ternyata ki nyelempet nek 10.000 to. Walah tiwas tak lebokno 50. Lah ngene iki tak tukokno bakso karo es rak yo ora cukup. Lah walah getuni. Ya Allah pun kula jak sedekah jariah nggih. Wis gak sadadak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Betul sing apik ki ikhlas. Tapi ikhlas iku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep sedekah? Sedekah dengan belajar ikhlas apa meneh zaman saiki titik-titik konten. Kabeh cekelane HP, menehi kadang-kadang foto, selfie dulu, ceret. Update status. Enten apa mboten? Asal boleh, sing ora ngolehi ya sapa. Sedekah itu mau secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh saja. Lah kan pamer, Mbak, pamer iki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Ojo gampang ngukumi pamer lho. Tahu dari mana kalau dia itu pamer? Kaya iso maca hatine wong. Hati dalam hati seseorang itu kita nggak ada yang tahu loh. Niku rahasiane Gusti Allah. Tapi kebaikan yang dilakukan tidak ada yang sia-sia. Mesti ono sing napa niku ada manfaat di balik semuanya itu. Umpamane rapati ikhlas nyumbang ning gone masjid, wis to, senajan to dhek niate pamer kek utawa rapati ikhlas kek, tekek kek, pangga tetep ono manfaate. Masjidnya tetep napa niku dadine luwih cepet. Mari ngono apa? Akhirnya ya cepet oleh ngenggoni. Dinggoni gawe jamaah niku lho, sing sedekah raketang sedidik, sing sedekah rapati ikhlas, sing sedekah jare niatane pamer, insyaallah selawase kitut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nggo kula jak sedekah jariah nek iso ya paling titik ya 5.000. 10.000 tambahkan ya luwih jos. Insyaallah dibarengi kanthi ingkang ikhlas, moga Allah paring ijol kenikmatan yen donya ngantos dumugi ning swarga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mumpun siap duwite didudut dicungne ning dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Ngapunten panitia satu naik ke panggung nggih. Nggih panitia setunggal minggah riyen teng panggung. Sing ngejak senen dhuwur ki dadi sing nyemplungi sing dhisik ya senen dhuwur. Nggih, setunggal minggah teng panggung ngapunten. Oh iya. Niki Pak Lurah napa kalau Bapak Dewan, Bapak Kabak Kesra tasih pinarak lenggah mboten nggih? Tasih. Dateng pundi? Oh, dateng wingking mriki nggih. Caket nggih.
Caket alhamdulillah. Katuran nuwun sewu ke Pak Kabak, Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan Ramil. Pamong sinten kene ingkang rawuh, monggo katuran tindak teng panggung mriki. Monggo nyontoni nyemplungi kotak amal sareng kalih kula. Masa aku nyontoni dhewe. Monggo sareng-sareng tindak mriki Bapak wonten panggung mriki nyemplungi kotak amal sareng kalih kula nyontoni masyarakat panjenengan Bapak monggo katuran. Injih. Monggo. Biasane perintah sakniki mu gantos ngapunten kula perintah. Ngapunten, mboten tengandap, menawi tengandap mboten ketinggal. Pancen niate ben ketok kok. Sebabe ngapunten lho, zaman sakniki niku nglakoni apik, nglakoni elek, padha-padha nyetrum pengumuman. Tumindak elek niku senadyan to ana sing maido, akeh sing alok, tapi sing belani terus sing niru mesti wonten. Napa melih nglampahi tumindak kesaenan. Ana sing ndak seneng, ana sing maido, tapi sing seneng insyaallah sing nyonto niku ya pirang. Nyetrum, padha nyetrume nggih monggo nyetrumaken kesaenan. Monggo. Monggo. Oh sampun pripun? Sampun kemarin tidak mriki. Dalam tasih OTW. Oh, Emang sekarang zamannya modern. OTW. Aije, tipe rantas sekedar nje, kali persiapan monggo dijudut dicepakno duwite. Oh sampun, aja. Kali ngerantos monggo petugas cari dana, persiapan nggih langsung berpencar kemawon. Petugasipun, ngapunten petugas cari dana kota amal berpencar. Weling kula setunggal mungkin enten sing dereng nyempluni ditunggoni. Ojo tinggal ngalih. Pokoknya enten nono nganti sak metune duit. Terus jenengan pangapunten nek wis niat nyemplungi kok keliwatan kotak amal petugasnya dipanggil pengumuman. Mbak aku rong rene ngono aja alhamdulillah keliwatan duitku utuh. Jangan besti. Ngapunten katuran Bapak. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah, matur nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun ingkang kathah. Masyaallah. Sampun lek badhe nambahi nyangoni kula napa? Jam. Oh. Ngapunten. Matur nuwun ingkang kathah mugi-mugi dados barokah kesaenan Bapak. Nggih matur suwun ingkang kathah. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Ngapunten niki nggih-nggih wong tuwa ya Allah, karisma. Pangapunten mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, panjang umur barokah, amanah, amin Allahumma. Oh, dereng Bapak. Oh, tesih keri Mbak Keri. Alhamdulillah. Matur nuwun ingkang kathah Bapak, matur suwun ingkang kathah. Alhamdulillah abang kabeh. Lho, makane kula aturi tindak ning dhuwur iki niatku tujuanku ya kuwi ya. Soale nek ning dhuwur iki gak mungkin nyemplungi saithik. Perya sungkan. Monggo petugas Saridana langsung bebencar nggih. Nggih, muga-muga beto kesanan beto barokah. Sholawat badar mawon. Monggo Mbake kersane nggih nyanyi kersane sholawatan. Monggo bareng-bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngopi dulu. Nuwun sewu lho nggih. Nggih monggo. Bismillah.
pesugi wingking mriko nggih. Mugi-mugi kang kersa sedekah kabul sedaya hajat saenipun. Amin. Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidillah bi ahli badri ya Allah. Salatullah salamullahi ala Taha Rasulillah salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Rasulillah salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku bengoke Syakban ingkang nomor setunggal. Kenapa tidak lebih jauh? Mula sing omahe cedhak niku iman-iman nek mboten budal. Sing nomor kalih Syakban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Syakban niku keranten griyane tebih saking masjid. Dia menjaga pakaiannya supaya tetap bersih dan suci, mula pakaian niki didobeli. Wedine mengke teng dalan kena debu atau mungkin hujan dan lain-lain, wedi najis. Mula klambi niku didobeli, pakaian niku anggene Syakban damel boten siji tok tapi dobel. Suatu ketika teng tengah dalan Syakban niku kepanggih kali tiyang pakaiannya basah kuyup wonge kademen. Akhiripun kali Syakban niki ditulungi. Klambi sing jaba niki langsung dilepas kali Syakban dipun paringaken tengene wong sing kademen niki ndek wau. Padahal yang dipakai adalah baju yang biasa saja, klambi bekase sing leh gawe sing digawe kali Syakban. Bukan pakaian terbaiknya diberikan datengene wong sing kademen iki ndek wau. Niki kali Gusti Allah didudingake ganjarane. Ganjarane apik,
niku mohon Syakban sing getuni. Mula bengok, ya Allah, kenapa kok tidak lebih baik? Padahal ganjaran ki wis apik, tapi Syakban sing getuni. Ya Allah, dane yo nek sing tak wenehi iki klambi sing luwih apik, sing luwih anyar. Lah yo ganjaranku luwih apik, luwih saka dene iki. Ngerti yo ngono, ngerti yo ngono. Mangkane Kanjeng Nabi ngemutaken kula panjenengan sedaya, berikanlah pemberian hadiah kepada orang lain yang terbaik dari apa yang kita miliki. Iku sing nomor kali. Sing nomor 3, Syakban iki bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih banyak? Syakban iki piyantune nggih seneng tetulung. Bukan hanya sekedar pakaian, tapi apa saja yang ketika orang membutuhkan dia bisa bantu. Entengan niki Syakban. Salah sawijining dina nalikane Syakban niki sarapan. Niki ketekan pengemis sing keluwen. Syakban niku pas sarapane roti kali wedang susu. Syakban niki seketika ngertos sinten tiyang njaluk-njaluk wetenge keluwen, roti niki langsung dipara loro. Dipara loro, wedang susu niku nggih dibagi loro. Paringaken ning ngene wong sing keluwen iki lho, diparingi pengemis iki ndek wau. Niku kali Gusti Allah didudingake ganjarane. Wis apik, tapi Syakban sing getuni, ya Allah kok gak kabeh ae. Kok dadak tak paro barang ki nyang apa? Separo wae apike kaya ngene. Dane yo nek tak nehne kabeh. Allah, ya Allah ngertino apike ganjaran kaya ngene, betapa banyaknya pahala yang ku dapatkan, betapa banyaknya kebaikan yang aku dapatkan. Maka kenapa tidak lebih banyak saja ya Allah yang ku berikan? Tuh niki makane geton niku ora ngarep, geton niku manggon ana mburi. Memang dunia itu nggon-ngonane godho. Dunia itu tempat ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya, kagem nguji imane menungso. Sedangkan dunia ini banyak godaan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Ison dadekno menungso niku leno. Makane dhewe niki butuh gondelan. Gondelane sinten? Manut dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumantar para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama lan para kiai warise para nabi. Manut dawe para ulama, para kiai sing bener, insyaallah uripe dhewe niki bakal manggih kesaenan donya, selamat ngantos benjang dugi ing swarga. Allahumma etan kali kulon kali, etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesuk yo ngaji, ayo manut dawuh ngono lho. Dijawab ki dadi ya dicengkokno. Ayo manut dawuh kiai. Etan kali kulon kali, etan kali tengah-tengah pari, saiki ngaji ayo nodawuh. Wes ini wes pisan ae. Ayo manut dawuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Perbanyak amal ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggalo sira nglampahi amal kesaenan
supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi kang disiapake kanggo wong sing takwa. Mungguing Allah mulya niku ora krana bandane pangkate derajate, ora krana rupane, tapi krana iman takwane ati ingkang sae. Urip nang alam donya nglampahi kesaenan, ya manut perintah Gusti Allah, ya apik marang sepadha padane, apik marang makhluk Gusti. Makhluk Gusti Allah niku mboten namung menungso tok. Wujuding kewan niku ya makhluk Gusti Allah. Bumi niki ya makhluk Gusti Allah. Tapi ternyata manusia zaman sekarang niku kata sing padha serakah. Apik niku kadang-kadang apik namung ning awake dhewe tok. Apik ning awake dhewe niku mawon mung urusan donya. Ora perkara urusan akhirat. Padahal Kanjeng Nabi leh ngemutaken apa? I'mal lid dunya ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Wong jaman sakniki niku apik nang awake dhewe tapi kadang-kadang ndak krasa ya zalim nang awake dhewe. Lho nang awake dhewe kok zalim ki piye to, Mbak? Ngakune agamane Islam ndak salat niku jenenge asline zalim nang awake dhewe. Dadi wong kang sombong, dadi wong kang angkuh niku janjane ya zalim nang awake dhewe. Pancene pengene seneng tapi hanya kenikmatan sesaat. Nek ngantos sekarat ora tobat niku bakal rugi, besok bakal pikantuk laknat. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Dadi api Allah niku mindak niku besok sing ngrasakne hasile ya awak-awake dhewe. Wong cekel, wong medhit ki karepe tujuane kanggone dheke apik, bendang cepet sugih. Direwangi nganakne dhuwit, bandane bendang mlumpuk. Direwangi ndak salat barang, waktu adalah uang. Karepe niku napa? Bendang cepet sugih, donyane ben penak, tuwek tinggal menikmati karepe. Karepe tapi ndak sadar sebetulnya dia zalim. Ngapunten lho, umur niku dudu awake dhewe sing ngatur. Wong umur niku sing ngatur Gusti. Tujuane apik, tapi ngapunten, kita yang berencana, Allah yang menentukan. Rencanane awake dhewe apik, tapi nek kali Gusti Allah gak disetujoni. Kadung napa niku nalikane sik sehat, kerja semangat nganti direwangi ninggalke ibadah, bendang cepet melumpuk, wedi tabungan kalong direwangi cekel, gak gelem ngetokno zakat, gak gelem sedekah. Karepe tuwa tinggal menikmati, ternyata urung tuwek wis kedisian. Nah, kadung ra salat, kadung medhit, kadung sombong. Ya Allah, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Akhirnya ya rugi awake dhewe. Wong sombong aweh pengen dihormati demi mendapatkan kedudukan ben diajeni, tapi zalim kepada diri sendiri, ora sadar. Pengumuman sombong itu menghancurkan. Contoh sakniki mung ngapunten, panjenengan sujud niku biasanya pinten menit? Kula nyuwun pirsa. Kira-kira jenengan nek sujud ngeten pinten menit? Nek kula karisma jujur-jujuran kadang sak menit ra tekan. Nah, kuwi jujur ah. Enggak apa ditutupi. Jenengan sujudnya pinten menit? Malah 2 detik lho. 2 detik. Ya Allah, ya Allah. Alah jangankan kok sak menit 2 menit to, Mbak. Wong trawehan kuwi imame sujud kesuwen ngene sesuke langsung golek masjid liya.
Niki Madiun, mbok nek kene ra roh aku. Oh sami mawon ya Allah, bolo. Loh, piye iki? Ya Allah. Ngapunten, sujud kula jenengan sedaya iki ndak suwe. Ora suwe. Kecuali tengene Mekah Madinah umpamane sujud suwe ndak krasa. Karena apa? Ketika kita haji utawa umroh, kita memang fokus ibadah. Mung ngenteni waktu salat ngono tok. Donya urusan penggawaian tinggal kabeh. Lah nek nang kene yang apa dhewe iki salate kok buru-buru, mergo ya diburu penggawean. Mula mergo ning kono gak diburu penggawean wis karuane wis ijen no. Nggih mboten? Wis ijen aku wis katene umroh, aku katene ibadah haji. Kan wis genah karuane ra bakalan ana sing gak ganggu. Maka fokus sujud suwe yo aman. Tenang ngono ndak krasa malah pengine sing suwi ngono. Tapi nek nang kene lah suwi ngedu melae malah gak kusuk akhire. Wedi selak ngentut, wedi sing ternyata sujute kula jenengan sedaya niki ndak ana apa-apane dibandingno kali sujud iblis pengumuman. Lho iblis ki apa ya sujud lho Mbak? Iblis ki sujud. Saelek-eleke iblis niku tau manggon ning swarga. Saapi-apike dhewe dadi menungsa rong tau ngidep swarga. Mangkane jok sombong. Jangankan kok ngidep swarga, roh lawange urung tau. Iblis mantan penghuni surga. Berarti kan alumni. Alumni berarti wis tau ning swarga. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Suwi sujudnya iblis. Kula jenengan sedaya niki umpamane haji umroh ngoten tawaf. Umpamane tawaf iki cedhek karo Ka'bah ya ndak suwe. Paling ya rada adoh ngono iki ora ana sak jam lah yakin. Utawa maksimal paling banter sak jam. Iblis itu tawafnya 14.000 tahun ukuran akhirat. Suwi nang swarga niku mawon diusir kalih Gusti Allah. Gara-garanya apa? Kesombongannya. Maka sombong itu membunuh kita. Saake-ake dosa. Mula dadi menungsa niku pangapunten. Jangan mudah menghakimi dosanya, kesalahannya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka, dan jangan merasa bangga dengan sujud kita. Ojo bangga karo salate ngibadahi sedekah awake dhewe seolah-olah awake dhewe iki mesti mlebu swarga luweh dhisik dhewe. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala itu bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Iblis sombong diusir. Hai dhewe sombong gak sadar cita-cita pengen swarga. Ya Allah. Lah menungso zaman saniki niku kathah sing sombong. Ngelakoni mungkar maksiat niku ndodro, dielekno ora kena, malah dipamerno. Pamer nglakoni dosa menungso zaman sakniki ora namung teng tangga. Sak donya dipameri. Lewat media sosial niku. Perzinahan, perdebatan, pertikaian, pertengkaran. Ngoten niku zaman sakniki malah dipamerne tengene media sosial. Nek dielek nek angel ora karo-karuan malah genti maido. Cerewet kayak kiai ya. Sok suci lo, kayak lo nggak punya dosa aja. Nggak usah ngurusi hidup gue. Dosa gue dewe yang tanggung. Ya Allah, kandani apik ngono mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Jak ngaji ngono abote ra karo-karuan. Ayo pengajian yo. Yo, dal. Males. Ngantuk paling yo ngono kae. Delok YouTube padha ae. Tapi umpamane jak maksiat ngono ya mau ngangkat. Jak ngaji terus ngantuk ae. Sak jam 2 jam wis men to. Jajal umpamane kok jak dangdutan campur sari utawa apa wae wis ben-benan mbok 3 jam mbok setengah wengi buwetah melek. Kok wis tanduk lho ngono. Ngono iki dieling-elingno angel ra karo-karuan. Ayo wis tuwek tobat.
leh mendem omben dimareni. Lho kowe iki kleru, aku ki manut kiai. Urip nang donya jare mampir ngombe, makane aku omben ra cetha. Ora aku mau nyelek-elek ya sadurunge mati tiwas ning jero kubur disiksa karo malaikat, njaluk ngapura ya wis telat. Kaya roh akirate kok tau mati. Lu mau ngono iki piye? Sing cah nom-nome dilekno ya ora kena. Wi lanang wadon rong rabi aja mojo ae. Setane akeh, ditenono lho ku nek meteng. Ngono malah nyauri ya, meteng ya ben. Lho nantang iki piye? Meteng ya ben weteng-wetengku dhewe anak tak ragati dhewe kok kowe sing cerewet. Ngono. Lah bener sing maksiat kono. Sing nglakoni mendem zina kono, sing ngomben kono, sing nglakoni molimo kono, tapi leh maksiat ning bumine Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah murka, nekane musibah bencana, apunten sing kena imbase niku ora namung sing tukang maksiat tok, tapi sing taat barang yo kenekan. Umpamane wong sak desa pundi mriki? Sabrang. Wong sak sabrang bareng-bareng numpak kapal. Nalikane teko tengah-tengah segara ana wong siji tok mbolongi kapal. Kapal kok dibolong. Kapal dibolong banyune mlebu ning kapal. Kapale kerem. Nonse nek kapale kerem, kira-kira sing kelelep wong sitok tok sing bodho niku ndewa napa kabeh wong sak sebrang sing mlebu kapal? Kabeh to ya. Donya nggih ngaten. Makanya Gusti Allah ngemutaken Bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri kuwi gelem yakin lan manut karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun bakal aweh marang dheweke berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari, tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh, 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 oh. Ya Allah, ya Allah, ngapunten. Atus ngoten niku dewa, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita akeh sing padha sombong. Indonesia niki ngapunten. Islam sing murtad niku pirang-pirang. Murtate bukan karena ngapunten kristenisasi atau dan lain-lain mboten. Tapi ya karena polae dulure awake dhewe. Mboten tok asline. Sekarang ngapunten terjadi yang namanya niki sing kasus adanya tindak pencabulan kiai nenggone santri kathah nggih napa mboten nganten banyak sekarang tuh keluar aliran-aliran yang sesat ijolan bojo ngono kuwi gentenan ya Allah kados ngoten niku mula anane
Wong murtad tuh kadang-kadang bukan perkara urusan perut tok. Ora perkara ekonomi tok. Tapi bisa jadi kadang-kadang pemuka agamanya sing kudune dadi panutan tapi malah ora iso dadi tuntunan, malah nyontoni perkara sing Allah, malah tumindak kemaksiatan. Zaman saniki dupeh gelare. Ampun iki ora ngelokno perkara ora kok geding nang ngene kiai niku orang jenenge para ulama, para kiai niku kudu ae dhewe dadi santri harus menjadi garda terdepannya para ulama lan para kiai nggih mboten. Tapi zaman saniki niku kiai sing melenceng ya pirang-pirang lho ngapunten. Sing terjadi tindak pencabulan ngono kuwi. Peh gelare kiai, peh gelare Gus, peh gelare ning, peh jare turunane Kanjeng Nabi, terus menormalisasi perbuatan sing nerak aturaning agama. Ini yang menjadi akhirnya banyak wong Islam murtad yo ngono kuwi. Kula ngapunten iki donya wis kahanane ra karuan ya Allah. Hati-hati jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Dadi wong sing manfaat kagem tiyang kathah. Maksudnya kalau kita ini merasa urung iso menehi manfaat paling tidak ojo sok seneng ngelarani atine wong liya. Watawassobil haqqi watawassobis sabr. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Seneng tetulung ngibadahi maring Gusti Allah aja nganti dilalekake 5 wektune, ditambahi rawatibe, salat duhane, bengi tahajud, nek siap melek ngoten. Aja jelalah karo Gusti wis diundang, wis melek, lah kok pipis tok mapan turu neh. Sepertiga malam donga insyaallah kathah diijabahi karo Gusti Allah. Ketika sepertiga malam Allah paring kenikmatan, mangkane melek aja turu sore kaki khotno dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan ya iku bagianipun wong melek sabar narima terima kasih. Ibadah manembah dateng Gusti Allah. Kuncine urip niku syukur lan uga sabar. Ungdur ala asfalamikum walatang durung ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Kita ini tujuannya no donya pengen bahagia. Nggih napa mboten? Cirine wong bahagia niku enten 4. Ciri-ciri orang yang bahagia itu ada 4. Napa? 1, tidak melupakan kesalahan yang sudah kita lakukan. Sing kepindo, melupakan kebaikan yang sudah dilakukan. Sing ketelu, urusan donya dingkluk. Sing kepapat, urusan akhirat ndangak. Niki ciri-ciri wong bahagia. Sing pertama, nggih menika melupakan jangan sekali-kali ora lali gitu, ora lali karo kesalahan yang sudah kita lakukan. Maksudnya napa? Supaya kita ini bisa memperbaiki, terluweh ngati. Salah dateng ini Gusti Allah dan cepet taubatan nasuha ngati napa melih urip marang sepadane menungso wedi nglarani wong utawa wedi nek wis nyinggung karo wong, tau nglarani wong eling-eling kesalahane, luwih ngati-ngati supaya aku tidak berbuat kesalahan yang lagi. Mangkane mempererat hubungan persaudaraan, bermasyarakat guyub rukun sing apik, gotong royong, pengen diajeni ya belajar ngajeni, gak pengen dijiwit aja sok seneng.
jiwit, apalagi bermasyarakat niku karakter wong niku dewe yo saling menghargai, itu bermasyarakat. Sing kedua napa? Melupakan kebaikan yang sudah kita lakukan. Ora usah dieling-eling. Lho nglakoni apa ora dieling-elingi piye lho, Mbak? Ngeten. Ora usah ngeling-eling napa tumindak apik sing wis kula panjenengan sedaya lakoni. Apalagi kalau kita hanya berbuat baik mengharapkan ucapan terima kasih. Itu berujung kekecewaan pengumuman. Lah kok ngoten? Nggih, wong iki kadang-kadang ditulungi ana sing njawa matur nuwun tapi ya ana sing gak njawa matur nuwun. Kadang-kadang diwenehi ati malah ngerogoh rempel. Iya, ngoten niku. Makanya nggak usah mengingat kebaikan yang sudah kita lakukan. Kita berbuat baik itu bukan untuk menyenangkan orang lain. Kadang awake dhewe nglakoni apik niku mau urung karuan mesti kabeh iso nampani apik kok. Kita ini nggak bisa memaksa semua orang untuk suka kepada kita, walaupun kita sudah berbuat baik kepadanya. Ora iso. Maksa wong liya kudu apik karo awake dhewe, maksa wong liya kudu setuju kali awake dhewe niku mboten saged. Sebab wong niku duweni karep dhewe. Tapi kita bisa memaksa diri kita untuk tidak membenci orang lain. Sebab setiap perbuatan besok ana pertanggungjawabane. Sing dadi pitakonan besok niku bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Niki lho makane perlu nih urip ngati. Dhewe nglakoni apik niku mergo krana manut perintahe Gusti Allah. Mengko sing biji Gusti Allah. Nek dhewe gawe seneng karo Gusti Allah, insyaallah donyane ae dhewe bakal digawe seneng kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing nomor 3 cirine wong bahagia napa? Urusan donya dingkluk. Ungtur ala aswalamikum wala tangtur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Piro-piro nikmat rezeki saka Gusti Allah disyukuri, alhamdulillah. Ayem niku manggone nang ati. Syukur. Tapi nek gak nerima ing pandum, niku sing dadekno urip gelisah wae. Mergo sing disawang rezekine wong liya. Enten mboten? Wis diparingi kenikmatan wis sugih barang sik gak trimo wae. Lha aku yo gak trimo, Mbak, yo nyambut gawe yo terus. Lho, perkarane mboten ngeten. Kadang-kadang wong niku ngoyo tapi ngoyo woro. Niki lho sing ndak kena ki ngoyo woro, menghalalkan berbagai macam cara, wal-wal gedual. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terepan, mbok guling, mbok bantal, mbok kodho, mbok kadal. Mbok watu, mbok aspal, pokoke ra konangan kolu diuntal mulane nyengkal so nek mati yo kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Ya Allah, nih loh, mergo sing disawang rezekine wong liya ingin mendapatkan yang lebih dari yang sudah dia dapatkan kena, tapi ngapunten dengan cara yang benar, sing halal sesuai aturane Gusti Allah. Tapi zaman saiki orang ngono kok, menghalalkan berbagai macam cara, ora peduli rakyatnya akhirnya sing dadi korbane. Sumatera niku, Aceh niku banjir bandang niku asline nopo? Ya salah satu penyebabnya adalah karena hasil keserakahane menungso pengumuman. Banjir ora trimo banyu tok. Kayu glondongan sakmono mbiyane. Ya Allah. Niku hanya untuk kepentingan segelintir-gelintir orang niku. Leres sama mboten. Besok abot tanggung jawabnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mati niku sawah ombo ra digawa omah gedhong, mati ra digendhong. Ya Allah, bojo ayu wae bejane sing nemu. Ya Allah, golek donya kok ora peduli karo halal. Wong niku ngapunten lho, syukuri apa yang ada. Hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan baik, mengukur keinginan dengan kemampuan. Rasa kegedean gengsi, bunuh diri pengumuman. Nggih, tanggane toko gelang wis meriang.
tanggane nekakne kulkas awake langsung adem panas. Tanggane tuku mobil jondil. Tanggane numpak Alphard lah darah tinggine kumat lah. Tapi medyo. Nek tiyang mriki insyaallah oh padha. Kaya ngono kuwi. Tanggane bangun omah dhewe wis gelisah. Pengen saingan kae rehab aku ya kudu rehab. Nah, akhirnya golek utangan turut bank kredit. Padha karo bunuh. Urip ki sawang sinawang ya Allah. Sugih melarat rakyat pejabat sama. Ya tahu seneng, tahu susah, tahu nangis, tahu guyu dan semuanya punya masalahnya masing. Masing rasa bandene uripe dhewe karo uripe wong liya, rasa bandene nasibe dhewe karo nasibe wong. Rasa bandene muk nyune awake dhewe anu muk nyune wong. Kalau Mas delan dadi wong lanang iki koyo ngono kae lho. Lihatlah dia lelaki idaman. Ke istrinya kemana-mana pergi gandengan, memberikan kejutan, romantis. Awakmu ngono kuwi ora iso Mas ning aku. Carimu dhisik cinta karo aku. Barang sing dia memes raro pegatan. Lah ngono kuwi. Bar kuwi ngomong ning ngone bojone, elek-elek sampean sing penting setia ning aku ya Mas. Walah, rumah tangga niku ngapunten nalikane gegeran ketika posisi di bawah niku kembang mawar kembang kenongo. Mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Gegeran ki lumrah. Tapi ojo terus-terusan salah ndangon jaluk ngapura nek dijaluki ngapura ya rasa gengsinan cepatlah untuk memaafkan ngoten lho Besti. Ibaratnya gelas kena bentek ojo nganti pecah. Ridhonya istri terletak kepada suaminya. Wong wedok iki golek napa swarga gampange ra umum. Taat dhateng Gusti Allah, 5 wetune wajib dilakoni, poso wajib dilakoni, menjaga kehormatan diri, kehormatannya suami, taat kepada suami selama suami ra ngongkon maksiat. Besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Suami memuliakan istrinya, insya Allah penjenengan dalan rezeki dibuka kali Gusti Allah Pak. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Pak ngapunten, jangan harap jenengan dadi wong lanang diajeni karo wong wedok. Jangan harap punya cita-cita istri yang taat kalau jenengan jadi suami nggak bisa jadi teladan yang baik untuk istri. Ih keplok-keplok ngopo tujuannya? Apa maksudnya? Oh bahagia, patennya jadi betul. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pemimpin wanita, maka harus bisa jadi contoh, Pak. Jangan menekan istri menjadi istri yang sempurna sedangkan penjenengan aja belum jadi suami yang sempurna. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasangan kita karena kita sendiri pasti tidak akan mencapai kesempurnaan. Sempurna nang donya ora ono, sitok-tok rokok Pak, enggak ada yang lain. Rasa geger. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Gini apa mboten? Saling melengkapi gitu loh. Pak, muliakan istrinya, bahagiakan. Ojo cetil, Pak. Sing rukun, menan. Wis to, Pak, ngalah, Pak, yakin kuwi. Kok lemes kabeh ngomong. Ngapunten, pancene ngeten nuwun sewu, Pak. Takdirnya suami itu seperti kapal, Pak. Kapal di tengah-tengah lautan. Lah wanita itu ombaknya, Pak. Wong wedok iki takdire koyo segara, Pak. Gak tentu, kadang tenang, kadang-kadang ya ombake gede werang. Lah piyantun kakung iki takdire dadi kapal, manuta, Pak. Wis, aja mbok lawan, monting, Pak, tenan. Ojo dilawan harusnya, bahaya. Karena perempuan itu ngapunten, nek wong wadon, kalau perempuan itu kan kalau perempuan banyak itu sebutannya Anissa. Kayak kados niki sing rawuh ini Anissa. Anissa itu perempuan. Kalau perempuan satu
belum menikah itu namanya mar'atun. Kalau perempuan satu sudah menikah itu namanya imro'atun. Mar'ah itu perempuan. Lah bosone tulisane podo kalih mir'ah, mung beda harokat. Mar'ah itu perempuan, mir'ah itu cermin, kaca, Pak. Ternyata wanita nggak lepas dari kaca, Pak. Senengane ngoco. Dandan yo ngoco, nggih klambi ngoco. Wis ngomong takok ning ngene bojo wis dijawab cetha. Mas patut ora Mas? Aku wis sayu ora? Wis sayangku. Ayu pol. Ngono sik gak trima kok, panggah ngoco. Medun kok mobil, medun kok motor sing digoleki kaca. Wis rapi lho arep mara ning nggone tujuan, liwat omahe wong sing kacane gedhe ya sempat ngilo kok piye. Itu perempuan nggak bisa lepas dari cermin, nggak bisa lepas kok kaca. Mar'ah itu berasal dari kata muru'ah, keindahan. Mula wanita itu senangane dandan, kerapian, karena perempuan suka keindahan, senangane nyandang, Pak. Perempuan dandan itu belum tentu untuk menarik perhatian lawan jenis, belum tentu. Kadang-kadang hanya untuk memuaskan dirinya sendiri. Karena suka keindahan itu perempuan. Mar'ah itu berasal dari muru'ah, bisa jadi hati, perasaan yang dalam. Wong wedok niku baperan, Pak. Karena apa? Informasi itu diterima dengan perasaan hati, Pak. Jarang menggunakan akal, Pak. Beda kalau laki-laki menggunakan akal. Nggih diterima logika. Umpamane informasi gak bener, halah wis gak ditampa blas lali. Ketekan anyar lali karo sing kawak. Itu laki-laki. Beda karo perempuan, hatinya lembut, Pak. Menggunakan perasaan, lo gampang nangis, hatinya mudah tersentuh. Maka kata Abang Ari Lasso, laki-laki diingatkan, sentuhlah ia tepat di hatinya, maka dia akan jadi milikmu selamanya. Hati, Pak. Seneng no, Pak. Seperti cermin, begitu wis pecah, didadekno siji saged, tapi tidak memantulkan bayangan yang sama. Beda, Pak, tenan. Perempuan itu lembut, mudah memaafkan, tapi sulit untuk melupakan. Nyapa keplok-keplok. Sing rukun, kembang mawar kembang kena mawar maneka warna cobane kena kelingono kenangan nalikane jaman ngelingono mbiyen manten anyar kaya ya ora petuk sedelo ing goleki. Kangene ra umum. Rindunya hati lho ya. Padamu kasih rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh sayangku, tirini ham hejie कोटों को सिए दिल में मगर चलते रहे चाहते के दिए तेरे लिए rumah tangga kok rukun, insya Allah golek rezeki gampang. Mergo Gusti Allah seneng karo wong kang rukun. Allahumma amin. Mengke wong wedok kok nesu Pak ngalah, Pak. Kanjeng Nabi niku ngeten janjeni wong sing menghindari perdebatan yaitu rumah di pinggiran surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka melihat ke bawah, piro-piro nikmati Gusti Allah disyukuri lasam bandine karo liyane. Di sak susah-susah awake dhewe masih banyak yang lebih susah daripada awake dhewe. Piro-piro disyukuri. Iso urip niku alhamdulillah. Perkara akhirat niku ndangak ning dhuwur. Meri niku aja karo wong sing donyane diparingi luweh karo Gusti Allah. Amafula Romoye Toifer Mawardi Purworejo ndawuhaken kados mekaten. Meri aja karo wong sing diparingi keluwihan donyane karo Gusti Allah. Tapi meri niku karo wong kang istiqomah. Sebabnya napa? Meri kok perkara urusan donya sing diparingi luweh. Allah itu bisa memberikan kelebihan kenikmatan dunia kepada siapa saja tanpa pandang bulu. Ra peduli kuwe wong taat apa ahli maksiat, wong mukmin apa wong kafir, bisa saja Allah berikan. Tapi belum tentu ini jadi kenikmatan, jadi keberkahan. Bisa jadi istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Ya Allah,
billah. Tapi Mario karo wong kang istiqomah, mergo istiqomah hanya Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Muga-muga ingkang rawuh niki sedaya wong sing pikantuk kebahagiaan no donya nuwuhaken seneng besok datang akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo istiqomah urip nang alam donya ngelampahi kesaenan apik tengene Gusti Allah yo apik marang sepadaning makhluke Gusti. Rumuse ngapunten jenengan kira-kira nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake? Anake napa babone? Babone. Ngopo kok babone? Sebab nek sing dicekel babone anake kitut, tapi nek sing dicekel anake babone radung. Dhewe kok nampung fokus donya tok apa meneh goleke donya niki meninggalkan yang memiliki dunia niki bakalan susah. Tapi kalau kita ini sing dicekel sing gawe seneng sing duweni donya, mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalian sing duweni donya. Sinten? Gusti Allah. Ketika kita menikmati dunia, ingatlah hidup sesuai aturan sing duwe donya, memprioritaskan Allah, maka dunia akhirat kita juga akan diprioritaskan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Majelis taklim ingkang istiqomah nawiru mananzilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Jadi tiang sepuh kita ini punya peran penting, bukan hanya sebagai seorang anak saja dari orang tua kita, tapi peran sebagai orang tua terhadap anak-anak kita. Jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sholih sholihah, kita harus menuntut diri kita supaya dadi wong tua ingkang sholih lan sholihah. Sebab anak niku niru ngiblat pola tingkahe tiang sepuh. Mula tirakate wong tua nggih menika sakliyane tirakat poso, tirakat sedekah, nggih tirakat ati. Dadi wong tua atine resi, aja duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil. Ditiru kali anak. Nggih mboten? Putrane monggo titipaken dhateng ngene pondok pesantren, dateng madrasah, dateng diniyah, dateng ngene TPQ ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dongane tiyang sepuh niku luwih mandi timbangane dongane kiai. Pangapunten, nuwun sewu. Jenengan gawene njaluk banyu nang ngene para kiai, dateng ngene para habaib, dateng ngene para ulama. Janjane banyu niki ora bisa ngluwi, ora bakal nandingi dongane wong tua dateng ngene Kang Putra. Tanpa hijab diijabahi kali Gusti Allah. Mula dongane sing apik kagem Kang Putra. Insyaallah Allah ridho. Allahumma. Kula ngemutaken dateng sedaya para santri ingkang napa mondok dan sebagainya, napa dateng TPQ, napa dateng diniyah, ngalap barokah kiai kena, ngalap barokah ulama harus, tapi pangapunten kudu cerdas. Aja krana ngalap barokah kiai dicabuli menengae. Itu jenenge napa? Ora takzim tapi bodoh pengumuman. Nggih napa mboten? Takzim ki yo takzim. Hormat ya hormat kali ulama lan para kiai wajib, tapi jangan bodoh. Kalau terjadi tindak pelecehan seksual kuwi aja menengai, lu demek ora mahrame wae keliru, apa meneh sampai terjadi tindak pencabulan. Santri kudu cerdas. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya sholih lan sholihah, istiqomah, termasuk tiang sepuhipun istiqomah, keluargane rumah tanggane pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Demen kalian Al-Qur'an, muga-muga entuk barokahi Al-Qur'anul Karim, mugi-mugi pikantuk syafaatun Nabi lan syafaatul Qur'an, syafaatun Nabi syafaate Kanjeng Nabi teng yaumul qiyamah, syafaatul Qur'an syafaat nang jero kubur supaya ora disiksa. Allahumma kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahali wa hayrati. Sareng kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha
علي ونيتي به أستغفر من كل داء ونوره تليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي كلام قديم لا يمال سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي اللهم صل على محمد. Mugi-mugi majelis taklim Sirajul Ma'arij pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala istiqomah niki senadyan to penutupan tapi ini sebagai penambah semangat kudu semakin meningkat. Hidup ini sih singkat. Muga-muga kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang tansah taat. Muga-muga barokah tinebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah sehat jasmaniah lan rohaniah. Keluarganipun ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah. Dzurriyaipun selawase sholih lan sholihah sregep ibadah ngedoi maksiat sedo sak wayah-wayah husnul khotimah kempal malih dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Untuk saudara-saudara kita yang terkena musibah menawi kula panjenengan sedaya saged bantu rakitan setitik monggo saged bantu. Umpamane ra iso bantu gawe tenagane gawe bandane paling tidak monggo ngunggah ndedonga nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga semua yang menjadi korban husnul khotimah ingkang sedo yang kehilangan dunianya muga-muga diparingi sabar, diparingi ikhlas, tetap istiqomah pinaringan iman Islam kuat sabar tambah ihsan. Allah muga-muga ngijoli kenikmatan ingkang langkung sae ingkang langkung barokah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki wonten Rama Yai ingkang doa napa sekalian doa wonten Rama Yai? Oh mboten langsung Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kfina bi halalikan haramika wa aghnina bi fadlika aman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fis sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Qaddaqan hillatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Ya kan ya kan
Amin. Amin ya rabbal alamin. Wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggali panjenengan saya keladuk kurang duga kirang trapsila nyun agungi pangapunten ingkang kathah doa bidoa dherekaken sugeng kondur mugi manggih